Tukang cukur sak desa tutup kabeh, tas tak ubengi. Aku ya arep cukur ta. Heeh, lha tapi tutup kabeh terus mau apa lagi? Tak cukure no. Lah wong kowe lho nyukur rambutmu dhewe ngongkon wong kok arep nyukur aku. Dadi apa arep ndasku? Kowe patuman tukang nyukur rambutnya dhewe. Iso nyukur tenan ra we? Iso no kene ya. Yo wis ana cukuran. Entenono kene tak jumuten alate. Oh, Dongale. iya ya. Ora lho, jarik bayi bareng kok iso mok gorene. Karepmu iki piye? Sing penting hasile to, Teh. Cuk iki abot ini. Bangkok barang iki mok nggo apa? Dingge ngemal, Teh, ben pas.